Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kelas songo sing Bu Isnen sayangi lan cintai ya. Semangat ya melu piulangan bahasa Jawa bareng karo Bu Isnen. Ini ki mbok menawa waktu kelas 8 durung nate ketemu karo Bu Isnen, ya dina iki Bu Isnen arep kenalan sik ya. Menawa iki sing arep mulang bahasa Jawa ning semester 1 kelas 9 kuwi Bu Isnen Widianti ya, Ibu ya. Saben awal semester ya, Bu Isnen pasti arep ngandharake ngenani KD sak semester lan penilaiane sak semester sing awakmu arep peluni ya. Istilahnya kuwi kontrak sinau. Dadi Bu Isnen arep jelasake KD lan penilaian sak semester lan awakmu arep mangerteni apa wae KD lan penilaian sak semester. Ya. Dadi sing dikarepake supaya awakmu pas piulangan kuwi awakmu siap arep sinau apa ya, mergo wis ngerti materi sing arep disinauni lan penilaiane sing arep dipeloni. Oke, ning semester gasal kelas 9 kuwi ana 4 KD pengetahuan lan 5 KD keterampilan. Nah, KD pengetahuan kuwi KD opo? KD pengetahuan kuwi KD sing nomor penomoran KD-ne kuwi diwiwiti kanthi angka 3 ya. Dadi nek KD-ne angka 3 berarti awakmu sinau KD pengetahuan. Nah, KD-ne diawali angka 4 berarti awakmu arep sinau KD keterampilan ya. Nah, terus yen awakmu sinau KD 3 utawa KD pengetahuan, mula penilaiannya ana 2 cah, yaiku tugas lan tes tulis. Yen awakmu sinau KD keterampilan, penilaiannya ana 1, yaiku tes praktek. Nah, 3 penilaian iki kudu dipeloni kabeh. Yen awakmu ora melu salah sijine utawa telu-telune ora melu, awakmu arep diarani ora tuntas ya. Mula yen ana tugas ya dilakoni, dikumpulake ya. Yen ana tes tulis ya kudu dipeloni, yen ana tes praktek kudu dipeloni. Tapi Bu Isnen menehi kesempatan ana ning awakmu saben KD kasebut rampung kuwi ana kegiatan evaluasi lan tindak lanjut. Nah, kegiatan evaluasi lan tindak lanjut kuwi mau kanggo nampung bocah-bocah sing durung tuntas supaya bisa tuntas. Durung ngumpulake tugas, ya ngumpulake tugase pas evaluasi lan tindak lanjut. Durung melu tes tulis, tes praktek, ya melu remedine plus kegiatan evaluasi lan tindak lanjut. Nah, dadi evaluasi lan tindak lanjut kuwi mau kegiatane remedi kanggo bocah sing durung tuntas lan pengayaan kanggo bocah sing wis tuntas. Lah sing diarani tuntas kuwi sing napa, Bu? Diarani tuntas kuwi yen bijimu wis luwih saka KKM utawa minimal sama KKM. KKM-e kuwi 70 ya, Cah. Dadi awakmu yen kurang saka 70, misale durung garap tugas, ora melu tes tulis tapi bijine kurang saka 70, ya awakmu kudu melu remedi. Dadi mengko akhir semester gandeng awakmu wis melu remedi saben KD rampung ya. Sak semester awakmu wis aman. Mergo awakmu wis tuntas kabeh. Ora perlu ndadak bubar UAS utawa sadurunge terima rapot awakmu takon ning guru mapele, "Bu, kula pun tuntas dereng, kula remedi dereng." Ora perlu. Mergo awakmu wis ngerti yen wis tuntas ya.
sing mau remedi durung tuntas wis diremedini. Dadi akhir semester awakmu wis tenang. Aku wis tuntas. Pasti aku arep lulus. Aku pasti arep munggah ya. Kayak ngoten ya, Cah. Bagus, Cak Ayu ya. Oke. Siap ya. Bisnis arep jelasake iki KD sak semester adalah penilaian sak semester. Oke, sing pertama kuwi KD 3.1. KD 3.1 yaiku memahami cerita wayang Ramayana Anoman Duta. Nah, gandeng iki kadene angka 3 diwiwiti angka 3 ya. Mula berarti awakmu sinaune KD pengetahuan. Gandeng KD pengetahuan berarti ono rong penilaian, yaiku tugas lan tes tulis ya. Lah tugasnya apa? Tugasnya kuwi awakmu dikon goleti cerita naskah cerita wayang Ramayana Anoman Duta ya. Lah madosine teng pundi, Bu? Ya nek teks naskah Jawa ya angel ya nek awakmu tuku buku-buku kuwi ala jarang sing toko-toko ngedoli sing kaya ngono ya. Gandeng awakmu era internet ya. Yo manfaatake Mbah Google, takon ning YouTube, takon ning Yahoo ya. Tulis wae ning Mbah Google kuwi mau cerita Ramayana Anoman Duta nganggo bahasa Jawa. Aja lali ya. Aja nganggo bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Arab, ojo ya. Tapi sing digoleti sing nganggo bahasa Jawa ya. Nah, banjur di-download, di-copy paste ning Word, sadurunge kuwi ditulisi namamu, terus disimpen, mengko file kuwi mau sing arep dikirim ning link pengumpulan tugas sing mengko Bu Isnan arep share. Tapi iki mengko ya minggu ngarep ya, awakmu kudu wis siap kuwi tugase ya. Bu, nek kula mboten saged browsing surfing pripun, Bu? Ya awakmu golet-golet terus tulis tangan ning buku tugasmu ya. Buku tugas utawa lembaran kertas ya, terus bubar kuwi difoto, lah file fotone kuwi mau mengko dikirim lewat link pengumpulan tugas. Oke, Cah? Siap ya. Terus gandeng kadene angka 3, mula awakmu melu tes tulis ya. Tes tulisnya isine napa Bu soale? Yo ngenani cerita Ramayana Anoman Duta. Ora metu saka kono ora ya, kalem. Dene awakmu wis memahami isi cerita Ramayana Anoman Duta ya otomatis nek ana tes tulis ya bisa nggarap to ya. Nah, kuwi KD sing pertama. KD sing nomor 2 yaiku KD 4.1. Yaiku ngenani menyampaikan tanggapan secara lisan terhadap isi wayang Ramayana Anoman Duta. Nah, sawise wis memahami, oh ya iki kadene 4.1 berarti KD 4 nyinaunine KD keterampilan ya. Mula penilaiannya mung siji yaiku tes praktek. Nah, sawise awakmu memahami isi cerita Ramayana kan awakmu muncul ya. Muncul tanggapan marang tokoh-tokoh. Oh, berarti tokoh Anoman kuwi watake sing apik. Oh, watake ora apik. Oh, sing ora apik iki, mergo iki lah. Kuwi mengko awakmu arep dilatih supaya bisa menyampaikan tanggapan secara lisan ya. Nganggo bahasa Jawa khususnya ngenani isi wayang Ramayana Anoman Duta ya. Nah, sawise memahami lan bisa nanggapi isine cerita Ramayana Anoman Duta. Nah, kaya mau Busnen wis dikandhakake ya, menawa yen awakmu durung tuntas, durung ngirim tugas, durung melu tes tulis, durung melu tes praktek. Nah, awakmu arep ditampung ning kegiatan evaluasi lan tindak lanjut. Engko awakmu bisa melu tuh kuwi nek durung tuntas ya, bisa melu remedi, sing wis tuntas melu pengayaan. Nah, sing wis tuntas kuwi arep tak wenehi soal-soal sing tingkatane
tingkat kesukarane ki luwih dhuwur tinimbang pas tes tulis dan tes praktek supaya awakmu luwih sip meneh ya. Perlu dikayakan. Nah, pas ning kegiatan evaluasi lan tindak lanjut ya. Nah, saiki sing KD 3.2 yaiku memahami isi teks piwulang, serat wulang reh, pupuh dandang gula. Nah, ning kene gandeng KD pengetahuan ya ana tugas berarti ya. Tugasnya nopo? Tugasnya kuwi goleti isi serat wulang reh, pupuh dandang gula sakomplite. Dadi ana syaire sing nganggo basa Kawi, ana terjemahan bahasa Jawane, ana terjemahan bahasa Indonesiane lah ya. Lewat pundi pu internet lah ya, browsing. Yen awakmu kersa ya gelem ya awakmu buka wae bloge Bu Isnen Widianti ning kono komplit ya. Awakmu bisa download kuwi isi cerita serat ulang reh pupuh dandang gula. Ya. Terus KD sing angka 4 yaiku KD 4.2 menulis syair tembang macopat dandang gula. Awakmu arep dilatih dening Bu Isnen dadi pujangga, dadi penyair, gawe syair ngenan syair sing wujude tembang macopat dandang gula ya. Nah, iki gandeng KD keterampilan ya mula penilaiane ana siji tok yaiku tes praktek. Praktek apa? Mengko pas melu piwulangan bahasa Jawa KD 4.2 ya. Nah, ning akhir materi tembang macopat dandang gula awakmu melu kegiatan evaluasi lan tindak lanjut. Kegiatane apa? Ya kuwi remedial kanggo sing durung tuntas KD 3.2 lan KD 4.2 lan melu pengayaan kanggone bocah sing wis tuntas ya. Tandane wis tuntas mau wis dijelasake dening Bu Isnen ya, sing wis luwih saka utawa minimal lan luwih saka KKM yaiku 70 bijine ya. Lanjut KD 3.3. Nah, iki KD 3.3 kuwi awakmu arep memahami isi dialog sandiwara berbahasa Jawa. Sandi kuwi rahasia, wara ki piwulang. Dadi piwulang sing dirahasiakake kanthi srana drama kuwi mau ya. Terus dialog kuwi diwiloro. Nek dadi nek diperluake sing diperluake ki kudu minimal wong loro ya. Yen pengen diarani dialog. Yen mung siji diarani monolog ya. Nah, dialog. Nah, gandeng kadene 3.3 ya berarti ana tugas ya. Lah tugase napa? Tugase kuwi gawe naskah sandiwara kanthi aksara Jawa bareng karo kelompoke ya. Nah, iki waktu pengumpulannya bebas dalam 1 semester. Iki sing dikarepake Bu Isnen supaya naskah dramane kuwi apik sandiwarane ya. Ora mung asal-asalan ya. Lah kuwi. Terus KD sing nomor 6 yaiku KD 4.3 nulis lan maragakake teks dialog. Mau tugase kan nulis. Nah, KD 4.3 iki awakmu arep dikon maragakake. Gandeng kegiatane daring ya otomatis awakmu mengko dikon gawe video ya. Video bareng kelompoke utawa bareng adine, bareng kakange, bareng bapak ibu monggo terserah sing wigati awakmu mengko arep melu tes praktek KD 4.3 kuwi gawe video sandiwara kanthi basa Jawa ya. Siap semangat. Carane nyuting nganggo video bareng Bu. Oleh monggo. Biasa kan awakmu gawe kaya ngono ya. Gawe vlog ya. Lah kuwi engko dipraktekake. Sawise kuwi ya ana kegiatan evaluasi lan tindak lanjut. Kegiatane remedi lan pengayaan. Ya.
Terus kadhe sing angka berarti angka pitu ya. Kuwi kadhe 3.4 yaiku memahami upacara adat Jawa ya. Nah iki ya ana tugase apa? Tugase kuwi nggawe video upacara adat ning daerahmu. Misalnya ono mantenan di syuting ya, ono acara siraman di syuting lah ya. Yen ora ya awakmu download video ning YouTube ya oleh wis monggo ora apa-apa. Sing penting ngumpulake tugas ngenani upacara adat Jawa ya. Ojo Bali utawa Jawa Barat ya, tapi upacara adat Jawa Tengah ya. Mergo awakmu kan uripe ning Jawa Tengah ya. Terus kadhe sing angka 8 yaiku kadhe 4.4 ya. KD 4.4 kuwi menulis peristiwa upacara adat. Iki sing wujude mengko deskripsi ya. Tadi arep tak wulang, tak ajari bab cara nulis teks deskripsi ngenani upacara adat. Nah, gandeng KD keterampilan mula penilaian ono siji tok yaiku tes praktek. Prakteknya kapan Bu? Yo mengko pas piwulangan KD 4.4 ya. Nah, kuwi. Terus KD sing terakhir yaiku KD 4.5 nulis teks upacara adat nganggo aksara Jawa. Lah iki arep dikombine ya. Naskah deskripsi upacara adat sing awakmu wis digawe nganggo aksara Latin sing waktu KD 4.4 ya. Melu KD 4.5 sing wis digawe nganggo aksara Latin kuwi mau disalin nganggo aksara Jawa. Siap, kudu siap. Mergo awakmu ning SDMI wis disinaoni kuwi jenis-jenis aksara Jawa ya. Ning kelas 7-8 ya wis komplit ana angka Jawa, aksara murda, aksara rekan ya, pasangan, sandangan, aksara nglegena, komplit jablit ya. Mula awakmu pas gilirane KD 4.5 ning semester 1 kelas 9, ya awakmu langsung action ya. Tapi yo tetep dibimbing dening Bu Isnen ya. Kalem. Nah, sawise kuwi yo tetep ana kegiatan evaluasi lan tindak lanjut kanggo remedi lan pengayaan. Remedi kanggo bocah sing durung tuntas KD 3.4, 4.4 lan 4.5 lan pengayaan kanggone bocah sing wis tuntas. Nah, rampung cah kadene ya. Dadi ana 4 KD pengetahuan lan 5 KD keterampilan ana ning semester gasal utawa semester 1 kelas 9 sing awakmu arep peloni ya. Kaya ngono cah sing Bu Isnen andharake ya ngenani pemetaan KD lan penilaiane sak semester. Muga-muga awakmu bisa nglakoni ya tugase digarap, tes tulis, tes prakteke dipeloni supaya awakmu tuntas lan bisa melu semester genep mengko ya. Kaya ngono cah ya wis Bu Isnen ngapurane mbok menawa ana tutur kata Bu Isnen sing ora bener utawa salah lan matur nuwun awit kawe katosanipun. Lan tak pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.